Aku tak njuk tulung karo adikku wedok sik nduk niken sik. Niken turu kok. Turu. Ora, ayo. Oh, aku koyo wong nyambut gawe karo garap PR bidake. Ya seben wong tugase ngono. Mriki. Ayo sik pelajar. Sengko. Alon-alon sing penting temonjo. Wah, kene sayang. Nah, niki. Kene. Kene pangku Pak De. Rame-rame ngoyak dara mabur kula ngadu. Nyesep silek ning megolan. Ala-ala ayune sandung-sandung kuwi. Darane dhewe udan. Jroning kumon akeh piye. Ora komen kontrakan bring. Ombene wis asak makan mung kari wadahe. Akeh kang kebanten kupone katon komplan sabulane. Sakane milih sarwa melo ingkang dudu mesine Aburu ucap kelangan delok. Trameng bebrayan urip ingkang prasaja. Trameng bebrayan urip ingkang prasaja. Wong buceng kelangan delok. Nggih. Nggih ta? Oke, sing diarani wong serakah ngono wae. Nggih, tujuane iki jane apik nek gandeng iman iki ora kuat terus diiming-imingi terus miyur minggok ndalan. Yen pancen jatah iki gur 3 ya aja milik 7 lan 8. Jatah segelas ya segelas gitu. Nek dikeki saember ya bakal numplak muspur ora ning apa-apane. Nggih. Kowe ngerti ra amburu ceng kelangan dulek iki? Delek kok dulek. Oh. Krunguku rumangsaku kok. Iki dadi aja sok milik barang sing melok engko malah ora apik dadi. Nggih, nek cara biyen yo aja milik barang melok kesusu malak mergo kaselak muluk. Engko ndak keselak-selak ngoten nika nek Bapak dawuh ngoten nika. Dadi wong ya kudu sing apa anane santai wae. Santai wae Nggih, santai ning tanggung jawab ngoten. Lah yen bocah iki Nduk. Halo, Kowe saiki kelas pira to? kelas sekali Loro apa? SMA. Oh, Sema. SMA kok Sema. SMA yen jarake atuh, jarake dekat to Sema. Ya wis, ngono ya ora apa-apa. Ngono. Kelas loro SMA, ndang kelas 3 gek kuliah. Wah, Nggih. Jan, arep kuliah temu ndi rencanane, Cahayu? Ada 2 pilihan. Wah, eneng loro. Yang Ya, pertama, yang pilihan ini mesti lebih dari 1. pilihannya Ya, pundi? yang pertama insya Allah teng isi. Isi terus. Nggih, terus yang kedua teng Jakarta. Weh, Jakarta. Tak kira pertama isi, yang kedua kosong. Ya monggo mawon, bakune nek nggon bab kepinteran basa gegendingan aku wis kampiun tenan wis paham. Oh, mateng. Niken. Iki Muga-muga engko ana krentek kepengin gayuh pendidikan sing anu napa ya? Non apa jenenge non nggon budaya. Ning nek perkara gegendingan ra wis elok. Welok wis pokoke. Kula teng pedalangan mungkin Mas. Weh, arep pedalangan. Nggih, lek teng isi lho nggih. Nggih. Oh, numpake sepeda. Insyaallah teng pedalangan. Insyaallah ya, heeh. Oh, Ning Karawitan ya ngeri ya Mas. Lho ngopo? Nggih. Oh, ning Karawitan ngeri. Ngeri pethuke ngono-ngono kae. Lek dalang kan petuke karo dalang-dalang senior. Oh iya iya, heeh. Apa rumasane ra ngeri ya. Aja. Aja ning Karawitan. Aja ning Karawitan kepethuke kota grok kuwi. Ayo ning pedalang petuk Alfian yo. Oh, isro. Kuwi ngekeki ra tau turu yo. Ana sing ngersake siriuning yo dibawani sik. Nggih. Yo, engko ndang ndang istirahat. Wes aja dipaksa swara ki nek dipaksa pita suarane ndak malah kegegu. Nggih. Yo dibawani sik karep ben ora nyengko tak goleki kanca ya, Nduk. Nggih. Ayo kene Mbak Eka prihatin sih. Ayo kene. Alah dakel jati Ayo meneh. sayang. Mbok yo aja ngenyek to. Ben aku mau yo dinekke anu kok. Ya kene. Sin. Tuline bentak tong. Masa aku arep bomo. Saged. Mas Bayu.
sih. Nah, kene rada rene adikku. Ngopo kok iso nyawang unyeng-unyeng iki ngopo kuwi? Aku rumangsaku ki lagi iki lho jagongan karo wong wedok kok iso delok unyeng-unyeng iki lagi. Ya piye carane ben iso jagongane jenengan yo ngepaske rada mendak. Nah, Menika ndang ngresake kodhok. Ya, Malah wong Jon. tuwa dolek kodhok. Iki dimong ki. ayo, anakmu. niken ben bawa. Dek niken kok kon ngemong. Lah piye ta? Lah piye nek gendong ora kangelan. Malah numplek. Ya rasa iki, Ya kowe rasa sing digendong. Heeh, aku digendong. Monggo. Iya. Yo iki jejer karo Eka Ken. Wedhe janis. Sijine wutuh, sijine setugel. Ayo. Yo ora setugel yo cemet ngono ae. Yo. Yo, dibawani sik Duni Ken. Ayo, kok nek ora kuat genti kuwi klenthing mungil. Ha. Oke Om Jin. Kene kunting ngil kok. Sinebut pahlawan putri Sri Hening Mustika Mas Wardoyo Jumantono monitor. Inggih. Salam kaki Pak Yuki. Oh iya. Ya, iki Nanang monitor Mas. Saking Nganjuk. Salam kagem Pak Digaring Semarang, Mbak Niken, Mas Bayu, lan katresnan kula Dikna. Oh iya. Wis Nanang. nanang merem. Nanang merem ki ya iso WA to. Iso ke malah ra tipu ya. Heeh to. Oh sing WA kan tangane ora mripate. Nggih pokoke Bu Pesinggan ini wis duwe penggemar dhewe-dhewe. Heeh. Bu Fahmi nika Pak Supomo. Ya. Bu Darsini Pak Gelang Kalung. Heeh. Terus Mbak Dita ini Nanang Merem. Nek Mbak Suci khusus Wardoyo. Iya. Lah penggemarmu sapa ya? Aku. Ah. Aku lagi golek iki. Lagi golek Lagi to. golek. Oh, penggemar iki akeh cempe cilik-cilik kae kok. Ah ndengi yo kepidak jaran barang. Ya, ya kan. Ya. Putra Kanjeng Sira Hae. lawe Dugong prang Elah wale. Ding tong. Kowe iki lagi arep talem lho swara apik kok dong ding dang dong. Dung prang prung. Wale druk. Malah druk. Ayo. Ayo. Daprang kang bajana Padha blasuk iki dadi jula-juli. Eka dudu aku. Tak kira kuwi yo Dik, saiki wis ganti ora ngono, Nduk. Eka. Dalem. Kowe nek anti ngeyel tak adahi karung tak gua kali lho. Nah, aku tak melayu dhewe. Masa aku padane cempe. Ya, Sinten ya. ada karung. bajana Ngebelo. Ngebelo. Ngebel sapa? Ngebelo mangun yoga. Bebelo wirat moyo Meno. tan wurung sriuning gunduh Wis cukul. Seriune gundul apa bar kemo kowe kok. Gugur. Gugur kok. Wong nikan lali kok tekone Eka. Lah wong Eka. Oke ratu lali. Sumpah aku marang ngomongi ngono. Ora tak omongi sriuning putul to. Malah sriuning gundul. Iya.
Ayo. Padha ule. Iya, padha tule. Heeh. Live streaming Iqbal Pro. Wah, video syuting Iqbal Pro. Iki akeh iki sing live streaming. Oh, wadah. Biasane angger anu daerah mriki wingi nusul anu. Wah, apa niki pirang-pirang jejer ya. Lho, Enten. Wah, pokoke angger kaya ikan bakar kae lho. Wih, jejer. Iku saking Sragen nggih to, Pak? Iya. Nggih, terus pundi-pundi ya mesti jane anu. sampean streaming apa dodol HP, Mas? Oh, sing kagungan apa sing kagungan napa niku channel niku anu berkahi kula tekan anu ngono kae kok. Nggih. Boyo lali Putih-putih kok. enten kok. Nggih, Tega Wanu ya tekan kono. Nggih, yo lanjut. Dadi mustikane ketuban. Wah, maksaku ngrusak kuping tenan iki. Ngapa nek to? Dodok kotak lu batere ra umum. Ya ben krungu wong kene gamelan karo kene iki rada adoh. Aku ora budek. Wah, lah Perasaan ya ora ngapa-ngapa Mas Bayu ngeprak ya ora. Apa? Banter ora kan? Mboten nih. Lah iya kuwi kupinge coba iki tes kemat. meleh Mas ora banter kok tes meleh coba Mas Bayu. Ora sudi. Kupinge wis bosok. Apa to Pak J? Apa? Aku metu kok grup. Nyapa? Ora sampe tuh, tak toke. Tak delete. Masa niket joget enak tutu dintak der. Aku tutu dintak nyek ini. Piye lah wong joget wek. Ayo. Joget were nek semangate ora. Ora ana semangate pikir wis ngotot lho. Joget nek kaya Niken, kaya Eka, kuwi kena jenglengane pas. Coba ayo. Nenone ya tutuke Kak. Ayo. Seriuning jangan ragu. Ayo Kak, awas. Ya, ayo Mas Gereng. Wiratmaya putra pira. Oh alah telek. Ngapa to Pak J kok? Aku anggere nyerane kamera iki tak dol. Kuwi Kuwi ngene pake sapa? sapa? Mbok. Aku anggere nesu nyolongi wek wong kok. Wis ora ngono. Apa-apa ora. Tolong diderke to. Tak nainya. Apa kuwi? Sesuk digodhog. Alah. Oh sawerane kok ngek gedang sajen. Ya mau saweranmu kayak Oh, aja ngono. Kaya ngene bojomu wingi entek telu to. Iya. Karo aku kembul kok. Iya. Nggih, makasih Mbak Eka anu Nggih. makasih. Nek aja ado-ado kalunggumu ning kono sik. Kowe angkrem kono wae, kowe angkrem kono. Ya, heeh. Aku tak nyuwun tulung karo dulurku lanang mau Mas Farisa mau sik to. Oh, enten. Sih Ayo. niki teng Iki ana sing ngesake Lestari. Ayo didum loro Mbak Niken karo Mas Farisa. Ayo. Lestari. Lestari alamku. Kudu kuwi. Apa lestari alam apa? Alam kubur. Kowe ngomong sing nang. Kowe sing ngomong sing nang. Mas Farisa kok jejer Niken Mang Chandra Mas. Niken. Iya. Masya Allah. Sing apa putri kuwi kaya Betari Ratih. Heeh. Sinawang jejer karo Bathara Kumaja. Ganti Mas Gereng. Ayo. Aku. Jejer Niken. Udah jejan. Wah, sing putri kaya Bathari Ratih, sing lanang kaya Komodo. Kok komodo to, Mas? Lah apa sing buat? Kodomu. Oh iya, malah odol. Kowe wong wedok yayakan jejer karo Komodo. Ya ora kok pengen foto ya ora apa-apa. Pon, Mas, mari pon monggo terserah. Mas Mari sapa to? Jejer ki Mas sapa? Farisa kok Mari. Mas Marisa. Ayo, aku kulinane mari Mas. Matur suwun Pak Dalang Bayi Haji. Wah, Nggih. terima kasih, Mas. Suarane- Selalu panjang umurnya. Mas suarane ki mateng. Terima. Kaya suarane kaya Bawang. suarane kaya suaraku gek nom-noman. 90 apa klebu 90 Indonesia Indonesian Idol. Idol. Nggih, Mas. 90 besar. 90 besar kok. Nggih. Terus termasuk Aku biyen 50 kemerampok. Cerita malah bosok.
Niki gelu kono sik delok tak selingi sedikit. Niki enten sing anu ngersake gerajakan Banyuwangi. Ayo. Mbak niki lenggah kono sik aja dadak. Aduh, Jan. Wis ngatur gerajakan ngapa Mas? Kok terus ngomong aja ngewel terus wis wis. Kok lagune wis entek kok sing keter wae. Iki agar tak culke ngene. Oh lumrah iki loro 5 iki pol loro 10 iki. Ya ketok kene awake iki fit tok ya. Kuwi apa ngene iki? Lho Dedek bangun. Ya. Di kerene Dedek. Aja. Ya saiki tak ngaturke iki elaelo iki khusus sik Mbak Darsini nggih. Oh ya ra Mbak Darsini. Saking Bapak Gelang Kalung Ngawi. Oke. Oke. Pokoke ra Mbak Darsini aku mulih pokoke. Pokoknya ora lekdar ora. Sik ken Iki kula dereng, Mas. Wis bar iki bisa. Aku selak kebelet muntup iki wesan. Yo di eter-eter ngono sik. Iki gen sing sepuh sik mengko lagi kowe meneh. Bar iki ana sing ngersake ayang-ayang. Nggih, yo kok diaturke. Sik tak selani Mbak Dar iki yo. Oh Pak Gelang Kalung lak masuk angin. Ayo. Yo, monggo. Nesu, meke dibanting nesu. Ora kaya mercon kaya. Monggo, yo. Sing diteni Pak Gelang Kalung ya unek tok sing. Ayo. Tur panjang. Nggih, makasih. Yo, nduk niki iki. Monggo ayang-ayang. Nggih, ayo. Alhamdulillah pun ra dilega niki, Mas. Iya. Lho botoke iki di. Ah, wis kok crit ngono tok. Bocah iki kemproh. Arem. Mati kopoh-kopoh ngene iki lho. Apa rumahane? Kok kopoh-kopoh kaya wong bar lairke ae. Yo, ayang-ayang, ayang-ayang ning ijen wae rasa kulit nggih. Rasa-rasa marem suarane. Fokus nang niken. Monggo, Aku ayo. ya tak pinarak. Ayang-ayang, ayo Cak. Ayo monggo. Terima kasih, matur nuwun Terima kasih, Mas Bayu. Nggih, wis. Alhamdulillah.